Iya mak ngerai sawo mak. Koyone buat kayak mateng-mateng. Gede iki wae. Ya iki gede-gede dia tapi ngerai wangel. Jan. Sita. Duh. Wah, cilik-cilik sing kena. Iki lho. Iki lho. Ning jalannya aku tangkengan. Wes goblok men ngerai sawo ya jebuk sogloki ngono lho, nggo genter. Nggo iki lho terpal terus dirok. Iki lho nggo terpal lho. Kok tak roke enak. Yo, soalnya di jereng ngelu. Terus aku menek rok. Ini lah ora pecah. Jereng. Tak oke. Ini. Ini sawo. Bener nih anu nih. Barene rada majuran. Kepale. Majurannya enggak sih? Ojo. Kok jendana. Oh, tetesan runtuh. Wes. Ya ndang ki aku siap-siap. Sini. Mak. Ya Allah. Astagfirullah, Pak. Allah, dasku. Yo ketiban toh. Iyalah. Kamu ikon ojo ndangak apa ndangak mau ki? Ya ora, ya tapi yo karen lah. Malah ditibani. Kena apa nih? Yo kena iki lah, sirahe. Duh, mana? Gara-gara sawo iki. Jan. Penak gepyoki koyo mau wae. Yo sono, aku tak medun. Pak sampean ki lho. Malah mbok tibani sawo. Kena apa nih, Cah? Kena dase lah. Aduh. Sampai delok. yo gak ketara. Ora apa-apa. Ya ora ketok lah wong ning kuping. Wes. Ah. Duh, malah hancur.